Nem, awakmu lek ngetokne gejuhmu piye? Ya lek ku ngetokne gejuh iki nggae geter-geter, ora usah kon nyepil. Mambengi wong akeh to sing nem komenane, nem sepilen geter-getermu, nem sepilen botol Rexonamu. Rumah saku botol Rexona kon nyepil. Botol Rexona niki sing ngene iki lho. Iki sakjane duduk botol Rexona rek. Tapi kan ya enek sing modelan botol Rexona. Iki minyak. Iki botol minyak rambut. Botol minyak rambut Lucido. Merek Korea Jepang. Ngene iki. Enak iki lek dilebokne gawuk so. Ya to ngene iki. Iku terus diduki nganu minyak. Minyak goreng. Ngono. Lelek koyo geter-geter kan wis bolak-balik dikon anu panggah ngono ngene yo kentuk ye. Panggah ngene yo. Rumah saku. Ojo yo Mas yo ojo. Rumah saku. Ngono kuwi mau wis enak koyo enek bakul botol Rexona. Dadi Rexonane bakul botol iku ora sing ringih-ringih lincip ngono kae duduk. Iku sing polosan yang bunder. Iku sebenarnya anu sih botol minyak rambut. Lucido minyak Korea kuwi. Tapi kan yo oke botol Rexona Indonesia. Ngono lho. Arep kono aneh iso metu nyapa to kok repot-repot iki. Nyapa kok repot-repot. Ora usah repot-repot. Ngono kok ribet ta wong-wong iki. Rumah saku ngene iki ngantuk penake ijlik saya. Penake iki aku ngantuk berang-berang dino live tok kae. Dadi ngantuk. Mataku ki ngantuk. Pengine turu. Sajane ngantuk kuwi bukan mergo live ku tok. Karena cuacane Hongkong panas, dehidrasi nang awak lemes. Kaya ora duwe tenaga. Karena dehidrasi terus, wong lek dehidrasi terus iku melemah, badane melemah. Kok jangankan arepe ngijlik, tengel-tengel pun itu enggak mampu bolo. Makane wong lanang sing gak kerjane okol, angkat-angkat sing dehidrasi, kebanyakan peltu, nempel metu, ora kuat suwe. Mergane apa? Tenagamu wis metu katut keringet. Keringet iku mang lek dijak keringet bareng otomatis wis lemprek. Ya kuwi gatholocomu kuwi ondol-ondolmu enak pengen ngeclek. Tapi lek bitinggi ngeclek ku tenagamu ora kuat, rasane ondol-ondolmu kepenaken ndang metu. Karena kowe arepe ngempet nahan iku ragamu ki wis melemah. Iku lho lanang rungokno kupingmu. Lek kowe arepe pinter, oke sing komen nem piye carane ora peltu. Ora ngene rene yo ngono kuwi. Lek arepe ngeclek sing penak nyantai tur sowi. Kondisi awakmu iku jogonen, staminamu iku dhuwurna dhisik. Yes ngombe-ngombe jamu, ngombe-ngombe bat kuat lek awake kesel leren dhisik. Turu dhisik 2 jam. Engko lek ngeclik bengi lek sarepe turu. Kadang cah lanang ki lek arepe turu pengen ngeclik ora betah. Karepe ngeclik sik gek turu, ora ngono konsepe. Malah ora puas sing enek sing wedok pegel mek keritok bolongane, mesake. Ngono lho. Dong ora ngono lho ya Mas. Rumah saku sing pinter dong.